Kawulijengan katentreman miwah karahayun mugia tansah sinanding sagunging para tamu kakung miwah putri ingkang kinurmatan. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in, amma ba'd. Para sepuh bini sepuh ingkang satu kinabekten ingkang sampun pono ing pamawas lebto ing pitutur ingkang pantes dados tepo palopining dateng kawula tasih para pangemban praja satriyaning nagari ingkang sinapa ing pakurmatan ingkang dados pantam-pantame dateng kawula tasih para alim, para kiai, rama ustad ugi ibunya ingkang dalu siang ranten dalu tansah sumanding wonten ing kitabing wahyuning ilahi Rabbi ingkang dados panuntuning panembahing kiblat ingkang minulya. Panjenenganipun para tamu kakung saha putri ingkang kinurmatan. Tan kantun para muda taruna ingkang dahat kala tresnani ugi pametri budaya ingkang kinurmatan. Rinangkung kunjuk kadang pisan sutresna panjenenganipun Bapak Ibu Dasman sekalian Ibu Muryani ingkang pidalem Plosorejo RT kalih RW 3 Jeruk Sawit Gondang Rejo Karanganyar ingkang kinabekten. Ingkang berbahagia teman-teman sekalian, linangkung kunjuk dumateng panjenenganipun talange atur basa panjenenganipun Bapak ingkang kinabekten. Saderepun kula lajengaken matur wasing katos atur pisowanan wonten ing ngari kalenggahan piniji peniku. Langkung rumiyin sumangga kula dherekaken manungku pujastuti kunjuk syukur wonten ing asalipun Gusti Allah ingkang Maha Kawasa. Dene panjenengan sedaya dalasan kula wonten ing titi laksana ari kalenggahan piniji punika kita saged nuhuni atur panyuwun saking ingkang hamengku gati panjenenganipun Bapak Dasman sekalian garwa. Kanthi rahmatipun Gusti Allah ingkang Maha Kawasa, kanthi kanugrahan ingkang agung, semoga kita syukuri kanthi ngaturaken alhamdulillahirabbil alamin. Tan kantun salam soh salawat mugi tansah kalimpahaken kunjuk uswah hasanah baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ugi sedaya pandheripun insyaallah ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun injamul akhirah. Para bini sepuh, sesepuh, para tamu kakung miwah putri ingkang kinurmatan. Kalilanana kula nyuwun wekdal sawetawis boten ateges hangirangi tata trapsila panjenengan sedaya. Alalenggahan sekeca wawan pangandikan kadang sami kadang paripeksa kula njejel sarira wonten ing ngarsa panjenenganipun sagung para tamu merda awit saking keparipun kadang sepuh kula panjenenganipun Bapak Slamet Haratanto sekalian Ibu Murti ingkang mijil saking Kampung Ledok RT Gangsal RW 7 Jatiku Gondang Rejo Karanganyar.
Dene ingkang salajengipun lumantar kawula ingkang angka sepisah panjenenganipun Bapa Slamet sakalian garwa ngaturaken atur taklim kunjuk dumateng panjenenganipun kadang pisan sutresna panjenenganipun Bapak Ibu Dasman. Mugi kawulijengan katentreman wilah karahayun tansah sinanding wonten ing keluarga ageng panjenenganipun Bapak Dasman. Mugi anggonipun misuda putra temanten sekalian. Wiwit tumapak ing tata upacara ngantos paripurnaning paregyan menika. Mugi Gusti Allah tansah hamayungi kalis rupida boten wonten alangan rupida punapa. Dene ingkang angka kalihipun atur pisowanan wonten ing ari palenggan piniji punika. Kala kasuwun ngaturaken masrahaken putra temanten pun Bagus Fauji Joniaga. Dene nglajengaken pirembagan ingkang sampun kapengker ingkang sampun karembak satata saking keluarga kekalih. Bilih wonten ing rekalahan piniji enjang siang punika sampun dumugi wahyaning mangsa kala. Kanthi mekaten panjenenganipun Bapa Slamet ngendika dawuh saking kadang pisan sutresna panjenenganipun Bapa Dasman sekalian garwa kanthi niat bismillahirrahmanirrahim putra Bagus Fauji Joniaga kawula pasrahaken dumateng panjenenganipun Bapa Dasman sekalian ibu menggah anggenipun badhe hamisuda putra temanten sekalian kawula sumanggaaken miturut sataten adat ingkang sanampun senengker wonten ing Dukuh Plosorejo RT kalih RW 3 Jeruk Sawit menika. Kanthi pamuji mugi lampahipun wisudaning putra temanten manggya yuwana. Dene ingkang salajengipun kula ngaturaken putra temanten sinartan uba rampe selagi rabi ingkang awujud punapa kemawon boten saged kala sebat mbaka setunggal ingkang sepindah wonten busana temanten putri sak pangadeg jangkep ageman angsangan utawi tondo katresnanipun Bagus Fauji Joniaga. Ambok bilih kanthi ikhlasing panggalih menawi dipun redon aji mboten sepinten mugi ndadosaken remeneng penggalih temanten putri pun anak Mas Ayu Fitria Rahmawati. Dene ingkang salajengipun angka kalihipun ngaturaken uba rampe selaki rabi ugi wonten redana aji ingkang sekedhik sumbangsih saking keluarga ageng Bapa Slamet sekalian ibu mugia ndadosaken hangenteng-enteng menapa ingkang dados kagem hajatipun wisudaning putra temanten sekalian. Dene ingkang salajengipun rawuhipun panjenenganipun Bapa Slamet sekalian ibu hangan dipara kadang muda taruna ugi kadang merda ingkang kathah wilahanipun boten saged kawula petang setunggal mbaka setunggal ambok bilih anggenipun handherekaken panjenenganipun Bapa Slamet sekalian garwa kirang trapsila ugi tata basa kirang meranani dumateng panggalih panjenenganipun Bapa Dasman keluarga agung wonten ing pelosok kerep menika
kula pinangka sulih salira mugi diagungna pangaksana. Dene ingkang salajengipun mbok pilih wisudaning putra temanten sekalian ing mangke sampun paripurna mboten ngirangi trapsila ing mangke keluarga kang bapa selamat sak pangomjong badhe nyuwun lumengser saking palenggahan Grawini Suda punika kanthi pamuji mugi sak lengseripun bapa selamat sak pangomjong mugi bapa dasman tansah pinaringan kawilujengan ing samudayanipun. Dene ingkang angka pungkasan kanthi lilaning panggalih mbok bilih mangke sampun sumene sak wekdal sak wetawis panjenenganipun bapa selamat nyuwun temanten sekalian ing mangke mugi kalilana supados nglumengseraken dhateng Kampung Ledok benjang dinten Ahad kirang langkung tabuh sedaya injak wonten ing Ledok RT Enok Gangsal RW 7 Jatigowong Gondangrejo Karanganyar. Mbok pilih mekaten panjenenganipun para binisepuh, para tamu kakung Mbah Putri. Ugi panjenenganipun Bapak Dasman ingkang hamenggugati anggen kula hangaturaken putra temanten sekalian utawi sing kados pisuwanan wonten ing aripalenggahan piniji punika. Kathah atur kula ingkang kirang haruntut, kirang hanuju brana, mugi diagungna pangaksama ingkang agung. Pepunten ing atur akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.